Nggih, nuwun kawigatos ingkang satawis ing kalawa sampun kala tampi bilih pandherek pisan kasuwun nyabar gedhongkara sabar sawetara. Awit menika kersane dipun dherekke kanthi atur tetembangan ing satawis mangki nembe kewala saged kalajengaken kanthi beksa dating kunjuk panjenengan minangka pakurmatan rawuh nyawa pangombyong pisan kang tebih ijil saking Pingkolrejo Kecamatan Japah Kabupaten Blora awit saking panjenengan sampun kersa karaya-raya rawuh wonten ing laladan Kalirejo Desa Banjarjo Kecamatan Banjarjo Blora miwiti swanipun kadang maranggono wangsul dateng panjenengan Budhe si ampun mendire ngono disuting aku malah medekke wong Mbah Bun apa Budhe to jane sowan dateng panjenengan sesarengan Cakra Kembang Campur Sari ya wis ngene iki Tokhi Audio GN Leding ugi saking Gatot ingkang sampun kemarang hamundut gambar video syuting kunjuk panjenengan Mbak Yeti Aprilia Sumangga. Panggih malih Mbak Yeti. Halo, Tes. Coba halo. Aku ngetes ki lho Mas suaraku isih metu apa ora kok. Lah nyapo kok ora metu, nek ora metu ya iso aku ngewangi ngetokke kok Mbak Yeti. Alah aja gak penak. Suara iki. Lah iya biasane metumu gede kok ning ngewangi kok ya aku pengen sing cilik. Oh iya ancen suara wedok iki identike cilik. Nah. Ora ngoyo ngebas ngono kae. Lah nggih to Mas. Heeh, salam pakurmatan sawetawis monggo Mbak Yeti. Nggih menika ngaturaken wilujeng dalu assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh Bapak Ibu menika sedaya kemawon. Alhamdulillah. Sampun pinanganten disekeca nggih Kang Mas. Anjir. Dalu punika wungon wonten dalemipun Bapak Masiran sekalian Ibu Gami. Lah ora apal kok Mas. Azza. Nggih. Mugi dalu punika saged maringi berkahipun nggih Mas nggih kagem Pinanganten kekalih leres. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah Amin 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 ya robbal alamin. Pikantuk momongan kang soleh. Tartamtu kados mekaten. Menika saking rombongan besan Nggih. pinarak wonten mriki. Leres ingkang sampun kapareng kadhawuhan saking panjenenganipun Bapak Masiran kala wau dalu menika ndereke rawuh dumugi melih alhamdulillah. Saking pinaraan senabi angrabi dedaran kang sampun katuran wonten Sanyata kados mekaten leres Mbak Yeti. Sinarang Cakra Kembang Nyampur Sari menika sowan malih nggih Mas. Ambal kaping kalih. Ambal kaping kalih. Leres. Dalu punika pun aturi kang jumbo kalih Suwasini. Lho kok suasini suasana lho Dik. Suasana ki nek ning kono. Nek nang kene? Suwasini. Oh iya. San saya sewisan saya pinter. Saya ngantuk aku. Meletik jantenan. Niki diaturke larasipun menapa Mbak Yeti? Selindro mawon. Selindro kemawon. Minger Mas Bagas. Kok mingere nang salonan? Mingermu rene lho. Mingere ngewo aja nengen. Nek arep nyapo? Bosok. Nek kono kirane dadiye kok ya. Oh, lah kowe kok ya gulang-gulang ngono kuwi. Mbok ya sing tuwa dhisik lagi sing nom. Lah, Masake sing tuwa wae durung. durung apa? Durung ngrasake. Apa, Mas? Oh. Apa ya ki ya? Iya. Aku coba blondrokna Mas, aku ndek bingung keblondrok kok yo. Lah kono ki senengane ngono kok blondroke kancane. Nek ora tetek nek ora kuat ya kebliru tenan. Tali tresna jroning kita
asmara keketi nali tali tresno jampi leres wonten tali tresno lumampah hanyaringi saking panjenengan para tamu sinambi lenggah Angrabi Pasugoto midhangetaken cakra kembang campur sari ya wis ngene iki semangga tali tresno jroning rasa wasangi Kalau sinambi rimis-rimis ki kok hawane cocok nek manten anyar ki ya Mbak ya. Ngono ya Mas. Heeh. Cocoke kepiye? Lah iya nek manten anyar iki sing digoleki sing diarep-arep ora kliya mung hawane adem sebabe wis duwe kemul urip kae. Oh ngono ya Mas. Cara nom-nomanku. Lah nek manten kawak ya padha. Ya padha wae berarti manten anyar karo manten kawak golekane ya wong ngene iki. Oh sing kaya mengkene. Tapi kayane sumuk iki Mas. Lah iya nek ndelok awakmu iki sumuk tapi kok ora kringeten. Lah terus suwira dimumut ora keri kok ya bangeten. Lah ya wong mati rasa berarti. Tak dung jos. Adik modelan. Terus guceng. Adik modelane kok ya kaya ngono. Wah iya. Tapi ya ora apa-apa wong jenenge andum katresnan iki nek ambek bojone sah-sah bae. Iya Mas. Lah iya. Sing penting ora gonjek asmara karo wah sanes garwa. Aja ngono to, sampean iki kok ya marah-marahi. Lah ya aja. Ora. Wong aku dhewe ya ngono kok. Mangsamu kok buka wadi. Bacetke nok. Mlaku ngetan bali ngono. Tresna tenan jati Sesarengan togi audio profesional GN Lighting ugi boten kata lompen konco-konco video syuting Gatot Pro
ingkang sampun hangi karya mangke Mas Bedah dereki mriki Mas Bedah yo tembang langgam tali tresno kapiyarsa kanthi waranggana kang sampun wasis pinilih kondang kaloka saking laledan kawen Mbak Yuyeti Aprilia tapi nyolok kancane oh iya just yo wah just Alhamdulillah nggih Mas, dalu punika tamune Pak Su. Ayo, kene bolak-balik kok ya lali padha karo aku. Bapa Masiran. Bapak Masiran. Nggih kok iso suwi iki lho ya. Waduh, sing wingi. Heeh. Bapa Masiran sekalian Ibu Gami. Oh nggih, menika tamune lir. Wah, alhamdulillah. Menika mboten kata lompen. Mbok menawi keparenga ing sak mangke saking panjenenganipun Mas Prapto manten kakung kadherekaken saking Mbak Wati manten putri wonten dawuh ngersake pamundutan Mbak Yeti nggih kasumanggaken leres dalu punika niku pun ditebas ya Mas ali Bapak luar biasa ngersake tembang menapa mawon pokoke monggo gratis wis jan tenan cetone kaya mengkono apa meneh kok ya cakra kembang iki profesional campur sari iki engko rencana sak entek solar Mbak Jok kuwatir alhamdulillah solar emang wis pirang liter Mas kira-kira iki kan tak solar jam pira wis 2:30 ya candak hooh wis dikuras ayo kantun sakedhik dipun bajutke nok monggo mlaku ngetan baling oh yo tresna tenan satiga mekuya padang bulan tengah wengi tresna Tali tresno sampun katuran sinareng cakra kembang nyampur sari luar biasa simboke swasana dalu punika nggih Mas kagepinanganten kekalih kula sampun setunggal rumiyin kados mekaten dipun witi saking panjenengan setunggal buku nyawiji